mudar. Gong. Hei, Gong. Ngantel dasmi ne. Ora kok. Kuwi ngopo, Gong? Kok matane abang? Wis entem. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene irawani, Cok. Ngombe apa? Spiritus. Ana saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak bagi kok aku ora ombe. Lelenan iki. Baura. Wis payah kowe. Kok ngene, Cok? Iso kan leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedheke ati ngono kuwi ora entuk kok gedheke ati. Oh, mabokmu kapan kowe? Asem ana. Tenan. Tenan. Ayo kesel yo. Ada data memberi barang mengar perang lo kartu maru tidak tak perlu perlu. Bela sampai lemak melak terajangi dewi deh. Oke. Menjadi ya dia. Mana kalau wa lah ngomong aku saya. Ojo. Aku nasi ini ya. Nanti harus ojo. Ajo. Ajo orang pandang bulu tu. Apa? Pandang bulu tu. Pandang bulu. Aduh, mau tenang aku dulu. Ya semuanya rasa maju, tak maju. Soalnya aku nak konangan mata keplak yuk kok. Wong lu rapi kok tinggu. Ulung sawangan. Sawangan aku. Orang lain dari nama ya. Ngurung lain dari nama ya. Ya semuanya lain dari nama yang gini rasa perang. Nandang. Jika aku ditinggal dewe ya aku harus turun yang panggungnya sinden-sinden coprak bisa betul tolong rumah wong mumet sirai kok yang dadak melu ngecer. Pangan penyakit kabeh. Petro ya penyakit, Bagong ya penyakit, Gugu karepe dhewe. Iya. Coprak. Nyuk. Al-Fatihah pucuk Kisena Nugroho. Tan samar pamaring sokma. Sinuk maya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu pambukaning parana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Kara Kakang Prabu. Nggih. Dereng ngantos pun manggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk kalian Panakawan Bagong. Lho la iya. Lah iki ning apa Petruk sore-sore sowan ana negara Ndrawati iki wigatine apa Kresna? Timbalana. Nadyan dikaya ngapa Petruk iki abdi Ndrawati ya abdi Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Timbalana apa wigatine? Mbok menawa-nawa perlu yang bakal diaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Kakang Prabu lenggah prayogi. Yo. Petro. Padha kanthi harja sak praptamu ning negara Ndrawati Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladene dumawaing Tawang-tawang sinuwun linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatan ingkang ngabdianipun sowan ngabiyantara kirang ing tata krami kirang ing unggah-ungguh. Kula nyuwun pangapunten jernyatanipun kula menika namung batur. Yaya Petruk ora dadi ngopo. Milujeng sowan kula niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkeping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa, pangestuku tampan ana, kula pun dinggo jimat dayan ana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu Panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki. Kowe iki ditimbali Yai Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng bae. Agi nganu e ngrasake mambu bakmi.
Bagong kira beda ro gane dhewe ya terus. Ngomah kaya ambune ming telek wae. Kene iki kraton ya ana ndi sing mambu sate, ndi sing mambu bakmi. Ha iya ya, beda kraton karo gane dhewe. Mene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe iki wis ora bakal padha. Timbali sinuwun Kresna. Heeh. Bagong dalem padha kanthi rajo sak praptamu. Tansah pinanginganing kawidadan ring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong dak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayu gak nunggun mulungguh. Sampun mboten kirang sekeca sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Pitul kantung bolong kudu rajo sak praptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ponokan Bagong Madurarjo Samraptamu. Mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng. Bekti kula kunjung nggih, Pun. Yo, tak tampa pangestu tampanana. Nun nggih, sanget anggen kawendhasaken sami siji Mas Paripe. Wah, kowe kemon kami sosolan lambene ra. Bedro kantong bolong Madurarjo Samraptamu. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Petro tak tampa prayogakno. Nun nggih, Bagong. Nun. Padha kandirajo Samraptamu. Pinayunganing kawidadan ring sambikala Ndara Setyaki. Bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Mun Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayane ning pasantosan. Petruk Raharjo, Petruk. Ndara Pati Udawa. Iya. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk nggih Ndara. Ya, tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih. Bagong Padha Raharjo, Bagong. Ndara Udawa. Iya. Wilujeng Den. Iya Bagong, suwi ra ning nggon aku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing mirunggan kula tak nyelake nggih. Iya, iya. Pun panen napa? Wis. Napa? Tilo. Wah, cocok kuwi dibakar kari gagange. Terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang. Yo rasa nesu. Kowe ora dipun sekecaken nggih Ndara Udawa. Lho, kuwale. Oh nggih sing. Disekecake Bang. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa, Petruk? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa. Apuren tambo bilih wonten tempat kula anggen kula munjatung sopat teko sanata. Ora dadi ngopo-opo ana kawan. Matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipunutus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking ngarepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndrawati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa kok utusan sira pono kawan sowan ning Projeng Ndrawati. Ngeten sinu. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye Petruk? Saniki bapakne anu Bapak Semar niku anake ora ming telu. Lho, anake bapakmu ora ming telu. Nggih. Pira? Papat. Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten, mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat. Nggih. Ha nah, critane ngeten nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki madhot cengengesan ora. Padahal Semar iki ora salat po, Semar iki salat. Limang wektu malah ini. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musala niku ora kidul kulone omahe bapak niku. Ora tau digoni. Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun wonten bocah sing lagi lungguhan teng riku teng jero musala. Bocahe nom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adhi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do ngundang kebagusane adhi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah, jare ditakoni bapak tanpa dadah, tanpa pernah
orang duwe wong tuwa, kliyang kabur kanginan ujug-ujug dheweke niku keblasok le mlaku terus ngiyup teng musolariku. Lah terus dipek karo bapak, diseksekke karo tangga teparo, pun diundangi tangga teparo gendurenan barak bapak, gendurenan tasakuran. Lare niku diparingi nasma Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa yo arep melu goro-goro? Mboten, mboten. Mboten melu niku. Oh wong piyaine we bagus kok ora iso lucu, ora iso niku. Panjenengan nek preso putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan, persis plek. Niku tenan. Ha kula ning ngantar karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya, mosok iki anake Semar. Kakange Bandam Sesi Bagong karo rupane kaya kirik kok iki. Bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah. Nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel, tumuli wonten pitung dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin, ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik ngomah, entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula kali bareng kali bakone kaya di anak tirikan. Sing dilelo-lelo ming sik Senet, apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul dur mendem jero karo bapak Semar. Bener Petruk, nggih. Lah, terus ditanting karo bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku iki wis tuwa. Bapakmu Semar iki wis tuwa, nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa? Kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa iki engko nek bapakmu nganti lara mongko kembange wong lara iki mati nek nganti bapakmu mati mongko kowe rung omah-omah kowe getun nang kene gregah bocah niku tangi si Bambang Senet mau nggih terus ngendika anu matur ngenten iki nggih niku Pak lah bapak saya bingung. Nggih niku niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung. Niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengen omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok, Senet muni dereng. Lho, la piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Lara Temon. Putranipun Sinuwun Ndarawati. Wis, bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Ndarawati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Ha bingung to? Ha wong mengkere kok arep gayuh anak ratu cobi. Padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan mutung itung lintang nang kelakone cepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayu putri Ndarawati, tur kula ya kaget, mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek Senet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku putri Ndarawati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndarasti Sindari wis diwengku Ndara Abimanyu. Putra panjenengan Wrontawati diwengku Raden Petruk Kanthonggolong." Dua pure kaya ngene kok Raden Petruk Kanthong Bolong ora. Lah saora-orane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampean. Nggih mboten? Iya takoni. Lah nggih. Mboten niku. Lah kula ajeng nyuwun priksa, napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang anu senen? Endang Lara Temon. Petruk dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iki kok dadi angkat junjung to iki? Putra angkat. Iya, Petruk. Napa leres asmane Endang Lara Temon? Iya. Asmane Endang Lara Temon, jenenge Endang Lara Temon, lek kowe entuk ya ning sanggar pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kang Sen karo Semar. Ora, Petruk, ora. Iki pancen kanugraning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dhawuh karo Endang Lara Temon. Bungahku tanpa upama. Mila saking menika bloko sutoke mawon, boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange
Kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Ndaloro Temon. Mila kula angebon-bon njangan jejawa sonten. Jejawa sonten menika tegesipun grimis, grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Ndaloro Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis nggawa angkutan ta Kang. Heeh. Nggawa apa kowe mau? Tosa. Manten putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok. Duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami sinuwun menika nggadahi rubo, upami sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu Brana Picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni, tuwin mboten bondo donya kula saged ngaturaken. Ning nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petro, anakku wene ana asok tukon duit semanten 100 juta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Kang? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng apa? Wah, pacule saiki. Ya ora, njaluk njaluk patine gareng ora. Aja mesake kakang niku kaya sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Ya wis men to. Iya pet nggih. Petro dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti yo. Sadurunge kowe sowan iki mau, Koko Prabu Mandura ya rawuh. Nggih, kula ngertos, sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung? Mergo sinuwun Mandura uga diutus dening Yai Prabu Duryudana. Loh. Diutus kene apa? Nanjike anakku Endang Loro Temon bakal diboyong didhawuh karo Lesmana Mandra Kumara Petruk. Endang Loro Temon didhawuh kale Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya, Petro. Wo, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik karo sinuwun Mandura. Terus kono arep ngopo ta? Boyong Endang Loro Temon didhawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Loro Temon. Didhawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene? Didhawuh nganu diutus sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Loro Temon. Heeh, heh. Awi gatine dhawuh karo Ndara Lesmana. Nek Ngastina, heeh. Kapan kuwi? Gong, heh. Awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Loro Temon. Sebab. Sebabe. Sebabe. Sebabe sing rawuh sinuwun Prabu Mandura arep mboyong Endang Loro Temon dhawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus, ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku kok matur mesti rame. Ngene mundurne. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya, iya. Aku ngopo? Aku mung ngomong tok, aku MC e. Oh. Pranata cara e padake lho Mas. Pranata cara. Lah ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum, Bang. Iya pranata cara bareng ya, Tok. Saut ya ngopo. Keparang matur sinuwun, sinuwun. Nuwun sewu, kula nglajengaken rembakipun Petro. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang Loro Temon bakal didhawuh eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke, oke. Neng ngeten sinuwun. Sing jeneng wong tuwa, nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho, siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadang wong tuwa sak donya niki arep ndhe anak lanang utawa wedok, anak esok iso gawe marem wong tuwa. Mergo tentrem lan kabagyaning anak niku dadi suwargane wong tuwa.
Iya Bagong. Nggih. Arep niku anak sampean angkat. Ning nonse nek uripe kepenak, uripe kebak kabagyan, wong tuwa nyawang ki arep iki. Wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis sanguk-anguk swarga. Iya Bagong. Nggih. Terus sakniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan ndang lara temen niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Loh, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cethek. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Loh, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lelengser niku sesuk katondo ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa, Kang? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda, Yuda. Kok Wuda ora? Isis e, isis isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawae rung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho, kula rak takon. Tur. Iya, piye? Saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Loh, kurang saon. Pekok-pekok. Kencir. Saman tau kro, anak ratu kok melu parkir teng pasar. Nah ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip ngoten. Nek sampean ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampean wonten juranging kesangsaran. Ayo. Upama mangko kelakon dawuh karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya pecok. Wes, sampean sinuwun Ndarawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Cawi kula, kula tak nyuwun besa, napa mboten sampean mboten kewirangan? Ngono niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng rabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye le labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kula warga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adik kula mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsani nek dheke urip ning enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi wutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel, ngaten. Dadi sale iki dodokane engko sike. Ha ngopo? Angger dadok-dadok kudu arep omong wae aku. Ya. Niku kula atur menggale, ora sak penake dhewe. Ngaten. Arep Bambang Senek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro, ngoten. Niku bakale mulya uripe mergo ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula. Wong urip ana alam padange mboten kok kegurukan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmatane lahir tumrap kula. Ning kanikmatane batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku mermisah. Iso nggayuh kanikmatane lahir ning ora iso kedunungan kanikmatane batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmatane batin, kanikmatane lahir mesti melu kepenak. Niku lho dipenggale. Ya, Tru. Heeh. Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar kowe. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki? Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono lho. Omonganmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina malah Lesmana rada petok, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karemu lah aku ora mau ora sampe melu-melu tanggunge, rasa cerewet kowe. Iya. Ngaten? Mang penggale.
ajeng diparengke sinuwun Mandura sing minangka utusaning sinuwun Prabu Duryudana dawuh kali Endang Loro Temon kali Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan kula ora arep ngregoni nek sampeyan tresna kali Bapak Semar sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar berarti sampeyan isin duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampeyan ora iso maringake dalan temen datang Bapak Semar didhawuh karo Endang Senek anu Bambang Senek. Niku ateges sampeyan nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani raketang ming tak batin Nalendra Ndarawanti niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah. Niku fatal tumrap kula. Panus maning jajalan sekretaning bawana iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Tak empet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong, mengatasi Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok muman-muman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunekke ento Lesmana kuwi wong edan, Lesmana kuwi wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kapokmu kapan kowe? Oke, oke, ora sampe melu-melu kowe. Iya. Tandangane dhewe. Aku labur adikku ya toi pati kok, Tru. Ora usah semelang nek dunaunake ngene aku wis kulino, aku ki ana wong nagih utange tak unek-unekke sik. Ngopo kok nagih? Aku sing utang wis santai kok aku. Kok wedi ora? Rumangsane Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Weh lah. Aku tak ning jaba ya. Nang jaba ana, minggah sisan kana. Ora wedi aku nek meng ijen kok ya. Tinggal tenan kowe, tinggalen. Rumangsane dite sik nggo aku kok. Oh iya to. Ana do mulih sik kana. Dumeh do nggo kendaraan dhewe-dhewe mulih sik kana. Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Halali. Wis mau kok ora tak pikir nek mau. Kowe ngunekke Lesmana apa? Piye? Rada edan. Lesmana iki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo to? Nek ana piyayine ngono iki aku nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina, pancen kepara nyata. Saged Dewa Batara. Hei, Kresna ning nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusaning wong Ngastina, pancen tak sengaja wae ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngeneke iki, yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus Endang Loro Temon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonco-gonco saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, oh, mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nah sama nar jajar karo Bagong. Oke, okay, oke, okay, ra masalah. Lu jual, gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kendir ora? Lho. Lho arep kendir kene iki anak ratu. Alah, ora tak dadamu ni anak ratu anak wong gre kendir ya kendir ngono wis beres to. Wong nyatane ya kendir kok sampean geger. Terus sampean niku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Prontawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida. Wis kebaca dijiwiti bokonge barang. Cetot. Mulane kok esuk tuku mie ayam, ayam awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau
entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadyan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu disamba yo ngendang loro temon. Mula sowe dadi pepalanging Baladewa. Ora awe-awe rantas malam-malang bakal tak butung. Oke, okay, oke. Okay. Monggo dadi pepalangku kowe. Wis saiki bali yo. Bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Slet kon ngrabekke wong Karang Pradesan. Bambang Slet ki wong desa. Adimu Bambang Slet anake Semar Angkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu iki ora melek mripate kon ngilo karo jengle bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo jengle. Mangjat kurdo serumah bangga. Dia tidak suluk bareng. Men seremak. Lu ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunak-unake Bagong aku arep tau unake wong elek, arep tau unake wong gedibal, arep tau unake wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nina sampean ngunake bapakmu kan ngilo karo cengle, cengelmu kuwi. Bapak kae wong tua lho. Kowe ora sak penake ngunak-unake bapak. Aku anggere bapak dunak-unake ki rasaku ora trimo tenan. Kok dadi kowe iso ngunake bapak kon ngilo karo cengle? Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa jenengmu? Bol dhewe arep dudang sapa nek ora Bol? Jijiki. Koko Prabu sampun, mangke malah mindak boten kajen. Menoh, menoh. Ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya, Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelikke karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Dedaya. Ning merga kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku nang sawah, kowe iki tandur nang sawah, awakmu gupalen ndut jowan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Nang Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa, nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedheke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik nang watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae. Mak sring sring. Penake ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra? Ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Ah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngono tau nek. Tau nek wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modar. Bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki ning ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni wae. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wo sing ngene. Rasaku ki an gunung tanpa guna. Aku wegah rembukan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembukan menungso dapure kaya aku. Eh, kaya kowe. Lah iku walek ya. Tak gawe sayembara. Oke, oke, siap, siap. Acak kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Areng apa wae? Sapa sing cilik gedene iso kuwi kadeten ing Baladewa? Wenang boyong endang loro temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadidaning Baladewa onang boyong indang loro temon. Ayo sempalan pundaing kiwa tengen Baladewa asorno Baladewa yang perlu bandanan tangane kerincungan sikile. Ayo boyongan indang loro temon. Oke metu jawa orang ketitama kere berkarek pati pati.
sarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinto ngong wisanggeni maya Wisnu Pratinto ngong ngong kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ngono. Kowe maune ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Prawuluk Daladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno meper mubal babaling karepson. Wong nesuhi ora apik. Nek kowe muni muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna kuwi janjane sik tok golek iya apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to. Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelar papan, Begawan Durna Patih Sengguni. Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Monggo tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa lan Kurawa saiki wis budhal. Goleki kowe karo aku. Ha neng kene iki mengkari dipestekke nek menang awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Tur truk muni pisan iki kleru ora truk hmm kowe tak takoni kowe kok kowe urip iki wedi mati kok ha kowe tak takoni saiki wangsulana kowe urip iki wedi mati nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe percuma kowe tau diwejang bapak ta truk ha wong urip ki dagang tuna andom bathi. Bathine nek bathi bathine sapa sing didom, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau ngemis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. Sun nek wis ditimongsone kowe tak pundhut bali, kowe tak jak tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sik ikhlas. Ora. Ora sembodo nek nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarakke ro bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nek nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik. Percuma. Usik-usik. Kowe kok ngesaki rokok iki ditis sapa kuwi? Ngopo aku sangus ngomong? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak kuwi. Ketara ijo kuwi nah 234 kuwi. Kuwi salawase ra tau tuku iso ra tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tak antel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ra tau colong jupuk. Ha kok ndirokoke nak. Wong ki gohe piye? Lah kowe juga dicek karo ngendi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae piro? 50. 50 apa 100? 100. 100 orang 100. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho, sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi Kurawa ta? Kono bali kono, kula tak tandangane. Aku ngesak dhit 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok mimpi karo ngesak dhit 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kendeli ngene iki. Sing penting desangu. Ana mulai kono tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Ha iki perkara kowe engko dhit aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggre kowe mlebu angkringan. Heeh, aku ya mlebu. Ning aku sik sing mlebu. Oh ya. Kowe ning jaba sik. Oh ya. Terus kok tak koni bakule, aku wis mangan sik wareg aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya, heeh. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing momo nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan ngombe sak pampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Aku nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa aku wadir to. Kowe nang kono apa lunga? Ha genah lunga. Anten aku kepruki bakule, wis dadi sistem.
saya kok nganggo sistem terus to, Gong ora. Rawe-rawe rantas malang-malang diputong, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petro endi endang lara temon? Ra iso nggawa, Pak, ra iso mboyong mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki ming mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Hah? Kowe ngerti to watake bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ki ora tau mes bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak ku kuciwa atine. Heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditotohi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku. Heeh. Loh, lha aku duwe ora? Duwe. Totok dasmu ora. Ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Heeh. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Kuwi sok langsung ditampa ning swarga. Nggih. Ana nomor loro mati madya, kuwi matine disangkani sekaloro. Kuwi swarga apa neraka ditindingi ana becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor telu, mati nista, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa nama sakke? Mula kowe nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nista. Utama ndeng. Kleru. Mak tratap aku. Oh, aku ya mak tratap e. Ngomong ngawur e. Wis kene, tandangi wong loro ya le. Ah, wis sapa sing ketok? Arep goyang kok ndang lara teman pokoke dikukui terus. Ya. Ben tak niati. Ngomah ya ming doyak-oyak mendring. Ha iya, aku sing sok mangsuli e. Pak Petro teng pundi? Duka niki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit kaya Gong, esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu terus. Heeh. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padhake gali pasar e. Nang kon perange mesti siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe cacing kaya bedak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to kok ngomonganmu kuwi? Aku gagah sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Heeh, engko ora tekan kene dhewe ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya runanggana magawya gelarira wang wang jen nyoto ngendikaning anak Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bagong to. Nggih, Rekyanopati. Kula Petruk niki adik kula Bagong. Apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres? Namine Bambang Senet. Dinten samangke kepengin dhaup kan nindang loro temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa malih? Jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Ha niki mang takoni bocahe dhewe, mengke ndak dalani kula mbati Bageng. Ngopo? Lho. Ora basa. Ora basa ngopo basa? Basa ya antilan ora ya jotosan. Ya basa sing. Eh ora peduli, ora sang elekke aku. Iya ya.
apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Heeh, areng apa? Maju kene kok maju. Maju ya wani apa dak ora. Ngareng apa? Teh. Lho. Kok ming mak teh. Areng apa kowe? Pancen tak wangsuli. Neng aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunaune Prabu Baladewa wawarisa ora. Nek mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi. Bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Nggo sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Wah urusane ora sang wedi lho. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jegoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Heeh, tak kirimke kowe kae. Wah asem iki ora. Tak pangan ro anakku bareng e, Gong. Ora apa-apa dosa disangga bareng. Sangga bareng dukunmu mlocot ora. Hm? Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene ana apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa kon nyekel kowe karo Petruk. Wlho tenan ta, Truk? Heeh. Iki ketok saiki. Ha iya. Piye sapike piye? Ya mulai ya. Lho. Mulai piye wani? Wani padahal wani nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe ne. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Gong, kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kowe ketua di plester. Ku nek nyopo dadak dipecah ndase apa piye? Kowe wong kowe iki wong kuwi ketune patih ku kurang ajar ora. Men. Mang, hati-hati lho, Mang, hati-hati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah, ra tranto ngandake Kartamarma. Ayo oke, oke, padake. Ayo, Truk, ngati-ati lho, Truk, ngati-ati. Iki sarep gelut lho, Truk. Lho lah kok aku. Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya sing mburine. Kong. Minggat. Wis krasa aku. Nek arep dadar tok pae kok. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng mangan napak-napake ku lho manut. Wani arep Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Kowe terus ora minggat suwar aku tak kendharat dening tani Kartamarma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kantong bolong karo Kartamarma. Yeah.
gak jebol gak tau Petro mang mriki. Petro ngobrak-abrik para soto kulawa iki malah sing ketok Bagong. Iki Petro ngejak aku, Mas. Nek aku ora tumandang karya, nek aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngewangi karo Petro. Lho, wani karo Kartomarmo. Aja kok mek Kartomarmo. Karto ndelok sor aku. Wih, iki mergane patimu sirna dening aku. Ayo, panggawa tak ayoni. Kene mergane patimu. Singalina Prabeng Lalis lakon dadi penjangkamu. Iki mergane. Iki arep wis kok kabar. Kok meng ngono-ngono wae. Mati dening aku. Kok gaceng sirahmu wae mau karo Gong. Hei, Gong.
Ngantel jasmine. Kurang kok. Ini ngapa ya, kok matanya abang mentem ya. Oh, ayo mulane. Aku nerangane irawani ya, Cok. Ngombe apa ya? Spiritus. Ana saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak bagi Coca-Cola ombe. Dilalen to ni. Baura. Wis payah kowe. Kok kan itu? Ayo sukan leren ngono. Wong ngarep perang kok dadak gedheke ati ngono kuwi ora entuk kon gedheke ati. Oh, ngabokmu kapan kowe? Aji kok ngapa kok malah muring-muring dhewe. Asem lasiron mah mlaku-mlaku. Lasiron iki sapa? Tukang eson. Ora tungguson mah mlaku-mlaku ndase asik tenan. Oi sapa-sapa kok. Asem lah. Tenan. Tenan. Ayo kesel yo. Ada-ada tau beri barang ping arep karo Karto Marwo dadak werna-werna. Ora sampe mlak trajangi dhewe lek. Oke, oke. Menjadi ya, Tru. Heeh. Ana kira-kira wae ala ngomong aku sae. Oh iya. Ana sing ngene ya. Ora ati ora sono. Ah iya. Wis ora pandang. Ora pandang bulu itu apa? Pandang-pandang bulu itu. Pandang bulu. Pandang bulu. Aduh. Mumetan aku lho. Ya wis mulo sah maju, tak maju. Sone aku nek konangan mata keplak yo kok. Wong lu rapi kok dinggo. Ulung sawang. Sawang aku. Ora dadi nak mana to? Ngono ae dadi nak mana. Ya wis ngono ae dadi duwe ning kene rasa perang. Nandang. Jiker aku ditinggal dhewe. Aku arep turu ning panggone sinden-sinden. Ndur sak penake dhewe ora. Arep ngusek-ngusek ning kene. Ben ora mung ngono. Ya ya. Lah trajange dhewe le. Heeh. Ati-ati ya, Truk. Ya. Kula man. Petro sepriko sepriki mboten saya suda kekuatane. Nek malah saya mempeng mboten kanten-kanten kula sumanggaken. Kowe iki Pangeran Pati kok kalah karo Pono kawan. Nyatane kawon diun menapa-menapa kawon yo kalah ora sedak kok kan omong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagonge mung sa Karto Marmo nggih. Tandange ngawur. Wah, wis saja kaya wong pinter pencak ngene. Wah, kok iso rusuh, rusuh kula mboten wantu musuh Bagong kula semanggaken. Jengklit, jengklit barang sak penake dhewe. Iye, ladara sapa sing urung maju iki sing arep maju? Swatama, wonten dawuh. Maju le. Ri, mestaken dawuh Petruk. Mboten manut kan kula ajar. Wis sak arep mateni ya kena. Iye. Yeah.
Arboke menang karo Karto Maro menang karo Raden Surtayu musuh Swatama untuk musuh kowe ayo ayo Alasan Petro kowe diantemi kok meneng wae melirik matamu kowe menung sapa kowe kowe panjenengan apa lah kok dadi kowe meneng wae ayo gage ayo Alasan kowe ngece karo kowe ngino karo dumeh tak antem ora apa-apa matamu melirik kok anggemmu aku anak pendito kowe mung anak batur diantem kok ora apa-apa malah mencicil mripate anggemmu ayo kowe malah suaraku duprok rasa melu-melu aku gunga ya terus sok menemu to gong arek. Tuprok. Kowe diantung kok malah hahihe. Kowe malso kowe. Malso. Tuprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono kaya ngono. Aku iki anak pendito. Lah kok dadi kowe dihantam kok ingahi heh tuprok udah semua atas lagi dihantam kok malah ingahi heh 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 Iki ngapa iki? Prajurit maju. Ora katon tatu kok mundur nangis. Man, ngapa? Ati kula sakit, Man. Karara kenapa? Manah kula sakit. Petruk kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petruk kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng-mempeng kula. Kula kan males ora gelem males ning matane mejejel. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Ngenten iki, Mas. Terus cangkeme ngenten iki. Terus iki lho, tuprok. Wonten niku, Mas. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Adek anak kengger sak tama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok lara banget. Kowe tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun crumetan. Kula niki anak pendito, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man. Ngono patih tak jotosi tenan. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu kuwi wujude jaran. Napa nggih? Beda monggi ya. Mula kowe sikilmu duwe tlacak kaya ngono, rambutmu kaya suri mergo kowe padutan karo jaran. Aja kuwatir, iki dilongkas ana bupati kap. Kowe melu ora? Bupati kap napa? Lho, balapan jaran. Kowe ra ya iso mlayu to, Ngko. Paman lungtu tak ajar ta. Loro ati. Monggo kanjurumu niku crito kali kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Ijian. Biyen ning lakoni pripun gimana? Lah ya mbok.
Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu Inggris dikira jamak-jamak. Nopo riyen niku dereng ngenten wong lho. Ya nah. Nek meng bapakmu ki mbok menawa pas bingung. Usah-usah ning lakon. Loro ati. Dino nang pertapan kondange pendito garwane widodari. Jebul meng tukang narik andong. Ayo lumit. Bahasa apa iki? Bahasa apa? Mboten bahas napa-napa mung genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa apa bocah? Sampeyan niku wong tuwa apa bocah? Lah nggih wong tuwa, semene bocah entek-entekke kempongan. Ngerti sotoman niku bocah ora ngerti, ora ndulung omong ndulung-ndulungke. Ngerti sotoman niku ora weruh karo kanan senyatane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bungah nek kula isin? Iya. Oh, entek-entek patih sengkuni. Ngerti kancane pirang malah di pirang-pirang ke malah di gejek-gejek ke Petro kancang balang kue aja ngino araku aja ngece harus otomo ayo Begawan Turno tandingan olegane ngatiku wah kue iso menang aduh Begawan Turno bumilangnya tangkep Petro kancang balang kubrok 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 kono guyu kono bahagia. Hah? Sukacita kowe. Nek ana wong kepirangan kok senenge ora jama-jama penyakit ora. Ayo Petro. Adu atau sing balung mleting kulit. Yen perlu kowe nggo pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo kono kan masuk ora kene atiku. Tubrok, tubrok, tubrok. Tubrok, tubrok, tubrok. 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 Tolong rungokna. Wong mumet sirahe kok yo dadak melu ngecir. Oh, pancen penyakit kabeh. Petro yo penyakit, Bagong yo penyakit, guku karepe dhewe. Iya. Dobrak. Dobrak. Nyuk. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking kasmu kuwi. Nyakit ora. Oh, senengane kok ngece karo. Ayo Petro. Kowe ngejak apa? Kuat nadai Kiai Cundho Manik. Oh, lakon meguru karo kowe. 20 taun keparat. Tubrok, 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 tubrok. Tubrok. Toprak, toprak, toprak. Siam ini malah ngejak setar balapan jaran. Aku ki gumun karo Petro ki biyen sik ngabari sapa ya. Kok iso ngerti, pono kawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Mremban Durna. Iye. Jan perot. Ngece karo aku sengkuni perot. Gose to. Sampeyan niku ece-ecenan yo ece-ecenan aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perot yo men. Wong sampeyan yo eleke kok dadak pendhita kok iruke kok manuk bethet. Ya men, nek ora perot cangkeme. Nek ora bethet iruke. Nek ora perot cangkeme. Bethet perot. Bethet perot. Betet. Bagong tak linggis ndase tenan kok. Ora ngerti perkara kamu ni betet-betet dempul atas ora. Lha Bagong ngerti nek sampeyan iki pendhita kaya manuk betet. Ya bener sampeyan pirat. Betet, pirat, betet, pirat. Tetrat. Tetrat. Arat. Durung muni kok wis diwangsuli ora. Aman cepet-cepetan ora. Perot. Oh, cah adil kae nek mrene ngece sampean nek merana ngece kula. Meneng mawon, Kang. Nggih, nggih. Diem, nggih. Anggere sing ngece ten diangi sampean. Mboten, Pak.
syukur. Ayo kowe ketuntunan. Ora gelem muntur nang padukan kabetetan. Piye ya iki? Saya tak raup sih debatnya. Nggih. Dak ketuntut terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya malah mangke sampean ming munamuni betet terus. Mergo sampean niku gampang ngeling-eling kata-kata sing pun mangucapke. Mergi nek mboten sampean mikir mboten dadosaken perut ing megah. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju ora beto kiai perut. Aku gak ya iya ta iki. Ora raup. Seta lagi kula nggih raup. Kula yo klera-kleru e. Ame raupe kok genah sampean iku ngerti ora nek raup niki banyune bathet banget. Lah. Sampean madiri kok mengki ndak ketularan oleh kula perot. Aduh. Ah, gugu karepe dhek panas wae jajaran. Petro ketiban Kiai Cundha maneh ora jeblok ketemu Cundha. Duno kok ngamuk tenan. Gowo Cundha manik. Murukmu biar kaya ngono kae. Gong, le, mlayu le, mulih ayo le. Mati tenan kabeh. Petro. Nggih. Oh, diar. Rono ketemu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura. Petro kantong bolo. Gawe geger negara Ngestra, kowe menungso wokan, glendeng ning kula. Kelungkung. Itu ngapa tuh Mas Rono ora mari-mari? Adus kono. Wis gebyuri ndas kowe, Petro. Sapa itu? Dursa sana? Uduh! Sinuwun Mandura ha? Sinuwun Mandura. Wah! Macet! Eh, gong-gong. Sinuwun Mandura, ini Sinuwun Mandura. Ha? Sinuwun Mandura. Asem itu nunggu kartu marma. Wah, selip kupingnya lah. Sinuwun Mandura tau? Hmm-hmm. Mati ya, Wak Edewi. Ha? Mati. Kok bisa? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono Cundha manik kene Nenggala. Waduh. Iya, Tru. Ha sembuh. Pasrah wae. Ngopo e, Gong kowe iki? Omahmu nganggo keyboard. Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak piro? Sedih ta, Tru? Heeh. Iki go ngiringi awake dhewe modar. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang, aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Ambe nek mujur. Lambemu ora Petro, Nun. Sekondi kuwi. Kang Ngestina. Lho, ngopo Ngestina? Diutus karo Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Nggih. Wis seru ya omongane, Tru. Cetok nesu iki. Dupan jasmu kowe. Anggrono sedhi ana ning ana. Tulung sawang. Oh, kuwi. Pantai Kelayar. Aku lagi nyiptake bedayane wis rampung tak. Tak pentaske ya, Tru. Iya, iya. Ngopo sing Ngestina? Ditutur karo Abimanyu. Lah ya Abimanyu putus kowe nang Ngestina kok, Bo? Penyan boten priso to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun tigang candra kisah saking negari Ngawarta. Lho.
Pandhawa sira tulung sasi nang kono Gresna. Amar to? Nggih. Lah, kok aku ora krungu kabar? Ah, mboten ngerti wong ya niku le lunga meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Gong. Atimu. Aku lopo. Lan atiku dadi siji, aku mentaimu. Mencintaimu cinta aja dilangi. Blok ora. Lah terus, yen besok kali Begawan Durna. Lah yo terus. Dudu Rabi Manyu kaya wis Begawan Durna, Pandhawa teng pundi? Ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. Lho. Malah kowe dikeroyok Kurawa. Nggih. Lah terus dadi perang. Ning sepira to banggane para Kurawa? Wah, nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo? Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula dheweke nggawa cundha manik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panas maning cacaran kertene bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petro Kandang Bolong, ora lumrah manusa iki. Oh setan kowe. Gong, kowe iki ngopo to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak gedhak. Wah, ngilangi dramatik kowe celaya. Bagong ngopo? Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, wale Bagong digetak. Wo, lah ngempatke karo lafal e. Ora wetu karo kalimat e kemarin. Nggih. Lah terus pripun? Minggir wis, Tru. Cundha manik mungsuhe Nenggala. Hah, rame iki. Mandura. Nggih. Mlika Kyai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean gawa pusaka tengah-tengah awan ngene iki areng apa? Areng apa sampeyan gawa pusaka? Anu namung mlampah-mlampah, Ger. Mlaku-mlaku pripun? Tangel kelakone wong gawa pusaka ping mlaku-mlaku karepe piye? Mesthi ditamake wong, iya. Mesthi ditamake wong. Nek ngoten kuwi ya arep namake Nenggala ki ning jiadane menungso. Lho, sinten sampeyan? Lho, tempat kula napa? Sampeyan gawa pusaka kula gawa pusaka. Rasa kok yen gulung dituwa piye? Mboten kula sampun ngakeni kelepatan. Singgahke. Singgahke. Dilebokke. Nun. Dilebokke. Diwrangkake maksud kula. Oh nggih. Wis mangakonangan kaya ngene iki. Wong tuwa sampeyan iku lho ngerti, nggawa Nenggala arep mateni Petruk to. Nah, sing nggawa Nenggala sampeyan. Cundha maneh ajenge mateni Petruk to. Sir kula ngoten. Sare kula tak takon karo sampeyan. Nggih. Petruk niku sapa? Petruk niku mana kawan? Baladewa niku gedhene sing niki taukate dipong karo Petro. Baladewa niku iso dadi ratu mergo labuhane Petro. Baladewa iso mung tingawi bawa Cakrawati bawa dodho niku mergo labuhane Petro. Dadi nek ana sing arep sikara karo Petro, sing arep gendak sikara karo Petro, sing arep tumindak ala karo Petro, Baladewa ora trimo. Nggih, leres menika. Petro niku ya gedhe labuhe tumrap pedhari Ngamandura. Petro menika ya gedhe labuhane tumrap paduka anak Prabu Baladewa. Mira sapa sing arep mateni karo Petro padha karo wani karo Sinur Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petro? Kula meng ajeng mateni lampune Petro, Kak. Mboten Petro meng ajeng mateni lampu ngarep omahe Petro. Lah kok dadak kok cundho maneh? Nggih namung kagem giri godho dhateng Petro kemawon. Anu mbiyen arep dicoba jenenge Petro. Ngopo iki? Arep tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo bali. Nah. Bali.
Bali mboten. Mboten Bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Mesir gawe kagol ati kula. Kula sowan adatos kono karo Mandura tekan negara Mesir gawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng nang gawe kagol. Menawa kira-kira bukan turunan wani karo Baladewa. Langsung kan, langsung.